Awas. Ya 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 ya. Jadi turangga gemoy mek. Ayo konco-konco sing ati-ati cok. Ayo laman siang dengan kaya makaringan lembir. Prajurit mangga ing kutha Praswada ya. Niki katuran pinarak Mas Rudi saking keluarga besar dari Putra Mandura Pak Gubreji. Oke. No. Ya. Hei. Ya. Oh. Sesarengan kalian Anggara Audio Profesional yo mandor mandor.
Rangga Jaya wae pancen kepenaman wae yo yo oh ah oh ah oh ah oh ah monggo pinarak Mas Jabri. Mas. He. Oh. Oh. He. Sugeng dalu ngamir tani doa. Sesarengan Rangga Jaya mriki katuran pinarak kanca-kanca putra Mandura, kanca-kanca rukun budaya Banaran Tulungagung lan Ketanggurejo matur nuwun rawuhipun. Oh ya ya ya. Apa tenan aku manis mas? Oh ya ya ya. Jangan nganti nuruti senenge ati kandang cilik jenenge tipong bareng dilirik atine bingung gambang kawan arane sita saya ora kuat mundhak gemeter
sliramu kuwi sapa sajake aku wis nate pirsa jane lali mas apa ya mung reko-reko nembe iki jenengan le obral janji aduh pancen lali Dik aku pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki tambah lemu aja dadi ati Dik aku pancen lali Dik wong sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngendi kamu Mas Joko sadari Mas Tito iya karepe Joko Iki wis suwe banget iki lho Mas Joko. tembang awas maksud re Nang lawas. ditok meneh nuwun sewu mas kula badhe nderek pirsa Pirsa apa? Pirsa apa? Napa leres iki daleme mas Janaka loh bener piyantune alit mas Loh, kumis masa aku semene cilik? kuning gede leru wong pilih mlampah kadang raden Werkudara weh makasih ora kleru Dik ning sliramu kuwi sapa sajake aku wis nate pirsa jane lali mas apa ya mung reko-reko sik tak eling-elinge Sampai wingi sampeyan le obral janji aja dadi ati Dik kowe pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki saya ayu apa bener mas kabeh ngendi kamu aja dadi ati Dik aku pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi numpak montor ning saiki numpak truk numpak truk bar tebang tebu Hei, yo. la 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 Oh, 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 oh. Hey, hey. Yeah. Oh. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Oh. Yes. Hey. Ayolah. Oh, nah. Yo. Yo. Hey. Titi wos winanci prapradakya senggah
swasana genira padha ambeksa embeber endahe sapino swara wis rinakit tembang ngiringi gongso slompret lan kampule rampak jang semakin banjur kete saya ngawe-awe ingkang samya muat bisa seneng atine Dikepenake katuran pinarak monggo kanca-kanca dulur-dulur kanca-kanca YouTuber Mas Rudi Mas Catur Di Abel urung kondore Bye.
matur nuwun Pak Singgar. Wonten dalu mriku mbok pilih bari kundur. Mugi tansah pinaring rahayu lucu. Berikut saking kena kula Pak Monster mriku. Oke.